Mureng tata Bratayuda wis dadi. Walah dalah aku diapusi karo Yai Kresna. Aku disingkirke. He, Yai Kresna. Hei, Bratayuda wis dadi. Walah dalah. Yo. Koper Pak D. Wah. Yang ngece munyuke lae candak lho. Hot hot. He. Ya. He. He. Ayah. Hop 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 hop. Ya. Hop. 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 Ayo. Ada siji-siji. Ngebyuk. Ayo Kurawa ngebyuk. Aja mboko siji. Kowe digawa. Patih kuwi. Iki. Kene direbut-rebut. Ngedel-ndelke. Ampuh Antasena. Ora krasa le. Wah, edian. Sing seru. Oh, seru. Elak Antasena iki. Dikayang kurang adoh sing ancang-ancang. Woi. Elak tenan Antasena iki. Wah, aku le. Nyembah kok nempiling. Rene. Wow, parat. Lho ning kene. Lho. Ya. Direbut lho. Ilang nyawamu. Antasena iki. Biar kecekel kowe le, karo ngopo. Dilup lah, kan.
busakan jroning kewuh mandika muncelang pedhangipun kang ketaman brojo temah tekeng lalis wela dalah para Kurawa gulungen genderamu bongko ana gamanmu aja ngaling-alingi panduluk iki Ditya kala celeng demalung ayo wadya bolong amarta ngebika bareng ora wegah tanding karo batang wah ilang nyawamu bareng Kata sangkat kata weh lah kalah menungso anteng sapa iki Gatotkaca bali takon celeng temalung ayo aja mung kowe maju ndi Ratu Ngamarta sing jeneng Puntadewa rene celeng temalung ora wegah tanding karo Padaya balah ya ampun aduh alah bah ingkang binatah ngupadi yang Bathari Sri kang wektu iki lagi murca saka Praja Ngamartawa mula hayuh wa Semar mbajutake lagu ngupadi ana ngendi palengganing yang Bathari Sri Mawana Yantaka inggih Den monggo kula dherekaken ndara sinambi kalian melampah kula badhe pitaken dhateng batos kula menggawonten pundi dunipun Bathari Sri Gus anut laguning Kurawa nguni atine sang Abimanyu kena ing citra tangya sang Setyaki nyat langening kalangi wanagara pandamung carang
Pandhawa ngati wisaya Indriyaksa sara meruta pawana bana meregana samirana lan warayang Panca bayi wisikan panggulingan limo Bojreng iblis sangat Satria Gus mandeg tak takon iki Mas sapa jeneng aku? Ya iya nek Gus ngaku ngaku. Buta bali takon ngendi dongko? Bali takon sapa jenengmu Gus? Satria Plangka mati Raden Angka Wijaya. Angka Wijaya dasar kepara nyata. Sumadul maku nyane Gus. Ngetutake krentek ngati jumangkaing suku deping netra. Ora kepatutku kembali. Induk bacut ora entuk urut otok. Semane arahku. Apamu kang tak wedeni? Wewe bang wewe putih. Ilu-ilu panas pati Prai ngate Gus Leno pangenan kurang sang kemudu ajur kemarem Gus
Yako kloro kiri-kiri Kengalir prapo Abang kamelagar Mangwomungso Haminto lawan hanggrolir singo napto Kadya narso ambandok-bandoko Raja Satrio aja mati tanparan sapa jeneng wah Abimanyu kekasihku buta sapa ya kala daono ayo belakno batine rawangku dikepara ngarsa leganing atu ado balang bedhama tak sok sampirke pundak krek ngreyok bledok bandamu Nyat langening kalang nyewana gelar pandang muncara kenthonging Paluapindo
wang siting kakung karagan hanjrah sabdaning soto kakuluruk asauran samono paneh rahino meko tangkaton sumirat aning gumenaring pertapan lumbung silayur mapan ing madyaning wana Jatirokeh ing pacaban Gusti lenggah sang Begawan gembung tanpa sirah wujud Brahmana yaksa ing mangke dereng pantorot damel lenggahing sang penemban kedadak prataning puninging putra saking ujung gripik inggih Prabu Nilotaksaka manjing patraban segere mangke sang penemban manembur dhateng Prabu puninging putra manguning tias mengunang lenghiling oh
resik dewala Jahniyah ning talaga kadilangit mambang tang pasulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur lumrap wekang sekarang kadijalada Wong ilahing masidam sekaring bawana langgeng. Iki anakku lanang kang prapteng pertapan lumbung silayur. Kulup nyeletek saka padha nantu rahayu sewanu ning ngersanipun bapa nggir. Iya bapa. Antuk pangestumu Raharja sawanku niskala. Ora liwat sungkemku katur marang Bawanemban. Iya kulup wis tak tampa kanjeng atiku nggih. Syukur bagi sewu. Dene sira kulup isih gelem nilikipun bapa ning tengahing alas Jatiroga kene nggih. Iya bapa. Kejebakku tilik marang bapa Penemban. Aku ki nggumun lan lekasmu bapa. Lho. Kok nggumun kuwi? Apa kene ana kang tok anggap aneh nggih. Gumunku ing atase ora kurang panggonan kang rame lan ora kurang papan kang jembar. Kenapa dene yasa pertapan wae kok malah milih ana tengah alas kang sepini kaya ngene? Kuwi ra aneh to, Bapak? Oh, la dalah. Nggih. Titah iku darepe pemareman dewi-dewi kok kulup. Tumaraping pun Bapak luwih tentrem uripku ana madyaning alas tinimbang ana tengahing desa apa kutha kang rame. Sabab ya kanthi ana tengahing alas ngene iki rasaku bisa luwih cedhak kawan Gusti nyipta jagat kok nggih. Kuwi jenenge bapa ora bisa ngreksa marang kawibawaning anak. Kok ngono? Iya. Piye nalari? Ing atase dhewe anak aku dadi ratu Binetara. Kena ngapa wong tuane kok urip ana tengah ngalas? Loke sing ora ngerti dikira aku ora bisa ngopeni marang wong tuaku. Mula bapa yen paduka welas marang anak prayogane dina iki uga ayo ndak boyong kondur marang ujung gribik bapa. Nilotek saka piye? Wis dadi upayaku menawa sira durung bisa ngowahi tumindakmu kang sapa sira sapa ingsun lan durung mari olehmu darbi watak adigang adigung adiguna. Oh. Tangih lamun aku gelem kumpul lawan sira ya nggih. Bola-bali wis ndak elingake menawa derajat pangkat bisa mingkat bondo donya bisa lunga. Mergo kabeh kuwi barang kang ora langgeng. Ning kena ngapa? Caramu ngemudeni pemerintahanmu kok mung gugu marang benermu dhewe. Tanpa gelem nindakake marang bener kang manut pernatan. Dumeh sira wenang gawe abang ijoning praja. Bukti wis wujud. Wektu iki sira wani nyidra Bathari Sri. Lambang dewining pangan saka Praja Ngamarta.
Mongko kuwi pusakaning para mongkisma. Kaya ngono kuwi apa ora jeneng sira gawe cintrakaning wong akeh nggih. Bapa Pri. Iya. Ora dadi ngaling-aling. Tak akoni pancen aku nyidra Bathari Sri. Kepala dina iki arep tak dadekke Praneswari Ujo Gribek, Bapa. Oh, la dalah. Saya nungsang buyang tumindak munggir nila teksaka. Ngalamat nemai bilai dini sira agahan arep nggawan karo Bathari Sri. Yen gugupun Bapa karben pinardawa umurmu aluwung inggal kundana wae marang tanah Jawa ya nggih. Wah, balekke piye? Kok enak mung waton perintah. Sumurupa Bapa, dina iki Dewi Sri gelem tak pundhut karo nanging darat bebana. Iku kinen gaweake wisma ingkang balungane njaluk saka kayu jati wulung. Mongko aku nyumurupi yen ngalaske niki papaning kayu jati wulung. Mula Bapa ora ketak mung sak glondhong. Aku njaluk sumbangan kayu jati wulung kang wigati kanggo nuruti pamintaning calon karo Bathari Sri mau Bapa. Uruhanana nggih. Wanti-wanti sabdaning pukulun Bathara Indra. Sapa wae ora kena nggunakake kayu jati wulung iki yen dudu Trawita Radya. Mula kang kaya ngapa aku ora bisa nuruti kang dadi karepmu nggih Nila Taksaka. Krodha muntap lir kinetap jojobang mawi ngongis. Kumetot tatong ning lati netra andering nguntar-andir. Soring jangga malatu-latu. Waladalah. Wong gerang orang tata. Ana anak arep rabi ora mbantu malah ngendoni. Apa disembah iki kepelaku tajana. Krakon tak bedol kayu iki. Kelemimawa limut kalamatan jroning alam kanyut. Saknyatane iku kanyatan kaki. Menika wonten Wanara Seta kaliyan Sati ya gagah. Inggih penemban katepangna. Kula wingi saking pertapan Kendali Sada nami kula Begawan Anoman. Dene kula saking Pringgon dadi nami kula pun Garukaca sang penemban.
Inggih sang Penemban dari Tepang. Kula Begawan Gembung tanpa sirah ingkang mangasrama ing pertapan Lumbung Isal mriki sang Penemban. Wonten wigatos menapa dene jengandika sarimbit rawuh ing wana Jatirukeh menika Penemban. Inggih kauningana menika para Pandhawa Trawitaradya badhe mbangun peken ageng Ngamarta. Namung balunganipun kedah mawi Kajeng Jatiwulung. Gandeng kula ngertos bilih ing wana Jatirukeh menika papaning Kajeng Jatiwulung. Mila kula lajeng sowan mriki menika sang Penemban. Oh. Inggih mboten klentu Penemban, lakar ngriki papaning Kajeng Jatiwulung. Dasaripun Sang Hyang Indra sampun dawuh bilih ingkang pikantuk ngginakaken Kajeng Jatiwulung kala wau namung Trawitaradya. Menika anak kula Prabu Nataksaka dumugi mriki badhe nyuwun Kajeng Jatiwulung. Namung kula mboten pikantuk kok lajeng kula dipun dodhog ngantos kapidhara. Mila mumpung dereng tebih lampahipun kula nyuwun tulung keparenga dipun penggak sampun ngantos piyambakipun saged mendhet Kajeng Jatiwulung. Menawi dipun nimputaken kanthi aris mboten burun kepara klatu mejahi iki mawon sang Penemban. Awit menika turunipun rajane Ngama Prabu Lembu Culung. Dados kaliyan pun namung anak pupon sang Penemban. Menika kanjeng langit kelap-kelap katon. Lur kincanging sang maweh gandrung. Inggih Penemban, kula ingkang sagah menggak Nirataksaka. Oh mekaten. Inggih kepareng monggo Raden. Paduka kula caosi pusaka arupi tumbak. Naminipun Pencok Sari. Menawi paduka kalindih tumbak menika kula aturi namakaken Raden Sendika sang Penemban. Yen tantuso mengko sang Dyah Utama ana manungsa sumusul lakuku sapa kowe? Aku saka Pringgondani jeneng Gatotkaca. Gatotkaca Keparanyata. Apa kowe Prabu Nataksaka? Dasar Keparanyata. Aratujung gribik urungna sediamu. Engko bakal medhol kayu Jatiwulung. Awit kowe ora wenang nggunakake kayu ki mau. Jajal lanat manusa kakehan bicara. Kasempatan karep watun so nglakoni marang gunarepku. Kasempatan karepmu parat.
Wah. Wow. Ya. Ayo, situ mahal dong Marat. Kadangmu padha warantena petik besok amen nemu baris wong perikutan aku durung kalah mimbo tek saka iya yen aku wis mimbo naga kaya ngene iki aja sing nguntak kowe enggak glajek legen Barat Diman ora gelem tumbak bentuk sari padana Barat Sirna Ratu Jung Gribik takon bedol kayu dine iki aku tak eman ora kena tak pari pitutur ora gelem nampa iki undu-undu wamu hanya pesaka kowe anak pupon anak ratu ning Ngoma Prabu Lembu Julung yen pancen tak dandani jiwamu ning kok iso ora gelem malah nekatmu ngungkuli wong tuamu patimu bisa dadi lambang sudane Ngoma ing lalatan tanah Jawa
palukon lakuning lekas lukita linuting pitung kadung katerang momong leng-leng ramyawan ingkang driya leriwang candra katawengan sumuting tias katuritan limut kabyataning urjit armerning driya manawung kekunge kuang wisesa menika pekulun Bathara Ismaya ing ngrawuhi kedaton ujung gribik sak sampun lenggah kanthi prayogi keparing ngoklo cumadong dawuh pekulun iya Bathari Sri Wuruhanana teka mrene kanthi nderekake momonganku Raden Abimanyu kang wigati bakal mboyong sira bali marang Praja Ngamarta. Awit wektu iki Pandhawa bakal ngadani bangun pasar gedhe Praja Ngamarta. Monggo syaraté kudu ditunggoni sira Bathari Sri. Nun inggih. Kaluhuran dayipun Siwa Semar Eyang Bathari. Ingkang menika monggo Eyang kula dherekaken kundur dhateng negari Ngamarta. Sareng saklampah kula Eyang Bathari Sri. Iya yang Rabi Manyu. Sajatine wis suwe nggonku pengin metu saka kedaton ujung gribek kene kok nggih. Ing menika duh pukulun awit saking pangayoman paduka Pukulun Ismaya. Mugi-mugi medal saking kedaton mboten kadenangan kanthi tiyang ujung gribek Pukulun. Bumi gonjang ganjing langit gelap-gelap katon. Lerikin sanging sak maweh dandrung ya mundak dadi pengarep-arep ayo enggal budal dina iki monggo kula dherekaken monggo Eyang Bathari kula enggal kula dherekaken mrih mangsud nari mengkalku butine kang den bawani wayah ulun kok sering marating madyaning samudra iya Simbah Bathara Baruna aku sowan mrene ana wigati apa kulup gawe kaget Mbah menehi weruh marang Simbah Bathara Baruna pepunden Pandhawa wektu iki bakal mbangun pasar gedhe Praja Ngamarta. Nanging Eyang Abiyasa paring dawuh kudu nganggo wedhi malila.
Gandeng Simbah jare duwe wedi malila kang mengkono Mbah, aku njaluk marang Simbah Daruna weneh ana wedi malila kanggo mbangun pasar gedhe mau. Mengkono nggih. Iya. Simbah ora usah bekewuh. Sak trek regane pira aku manut. Bocah iki kaya wong edan. Dewa dikira dodol wedi. Jare saiki nyambi dodol wedi. Wah, ora nggih ora. Saru binulu. Lumantar di malila ulun tetep tetulung marang sapa wae kok nggih. Iya, aja kuwatir. Tak paringi nggih. Mapan ning jero kendhaga iki wedi malila Antasena. Mbah. Piye? Simbah mau krungu apa ora to? Aku rak matur yen Pandhawa bakal mbangun pasar gedhe iki mbutuhke wedi akeh. Aku mung sak kendhaga iki arep diuruk telek apa piye? Bocah iki dhek sembrono. Semurupa nggih. Ing tata krama mung semene, akeh nanging yen wis tok pusti bakal wujud pira butuhmu. Oh, ngono iya. Mula aja watu jebles ya ngomong kuwi, Kok diuruk telek piye to bocah iki? Aku ora ngerti kok. Oh, iya Mbah. Sembah nuwun dene wektu iki wis diparingi penyuwunku. Kane wis entuk aku njaluk pamit muli bali. Iya muga jaya ing salamiya para Pandhawa nggih. Banget ing panarimaku dene Siwa Senggana wis kepareng rawuh mrene. Kang wigati minangkane apa dadi penyuwunku wa? Anakku bocah bagus wisangeni. Bot-bote wong tuwa ditangisi marang anak. Mula ora ketang teken sanggup suku Jaja Rambatan Pundak paripaksa pun kaki teka mrene nggih. Mula tumuli matur. Ana wigati apa dinipun Watok Boyong mrene iki wisangeni? Ngene wong api. Siwanoman tak jaluk pangestune yaiku mapanake watu kang kawitan kanggo dasaring bangunan. Minangka tandha pepundhen Pandhawa mbangun pasar gedhe Ngamarta. Kena ngapa kok anoman kang tak jaluk marang pasang watu kang kawitan? Awit Siwanoman kuwi wulune putih, maka putih kuwi lambang suci lawan jujur. Aku percaya wae bangun apa wae kuwi kudu dilambari ati suci lan pikiran kang resik uga niat tumindak kang jujur. Sabab yen tanpa nganggo lambaran iki mau kabeh pangeh lamun bangunan mau dadi kanthi becik lan kuat awet suwe wa. Wis anggeni priye? Gandeng iki kewetu saka tembungmu dhewe. Mongko sira bocah enom kang dipasrahi kasembadaning mbangun pasar gedhe. Apa meneh sira sak sedulur wis padha prastya dhewe yaiku darbe tekad bakal tumindak kanthi lambaran ati suci pikiran resik lan tumindak kang jujur nggih pun wasaguh minangkani marang penyuwunmu lan paring pangestu tegese tumindakmu mau wis keplok karo apa kang dikarepake dening para kawula Ngamarta iki ning kosok bali wis anggeni yen tumindakmu mengko ya ora jujur ora urung sira disurak dening jagat wis anggeni kadyatri sangka birangu prinanggul kinempit kempit yen aku lali elingno ya tak elingke nggih wis anggeni
Sakala narpa kresna tang tulus anyapara ring menika Sang Hyang Sing sampun kondha dhateng tanah Jawi. Iya Kaki Kresna. Ulun sinusul wayah ulun Abimanyu lawan pukulun Ismaya. Nggih Kresna Werkudara Padini sira Harjuna. Banget ing panrima ulun dene kita temen-temen kepengin tinenggan marang jeneng ulun. Muga sabdaku iki ngidenan dening pangeran. Sakondur ulun marang tanah Jawa Nuswantara murah sandang lawan pangan ya nggih. Inggih sembah nuwun Yang Bathari Sri. Lan maneh kaninggone pendhoha bangun pasar gedhe iki bisa nyembuh marang kunca lawan wibawaning Praja Ngamarta ya nggih. Koneksene Yang Bathari Sri. Yang Bathari Sri, piye nggih Bima? Wis kundur marang tanah Jawa. Banjur kersane Bathari Sri kepengin mlenggah ana ngendi? Nggih wayah ulun Werkudara. Pangrasaning Bathari Sri ora ana papan kang prayoga kanggo patengganing panjenengan namung kejaba ana ing daleman kene ya nggih. Mengkono kepara nyata. Inggih Hyang Bathari Sri. Kula ngaturaken ging penudini paduka pareng lenggah wonten ing dusun daleman mriki. Mugi Gusti ngijabahi salenggah paduka peken sageta wibawa ngrembaka lan saged kangge papaning poreng sami angudi dhateng panggesangan Yang Bathari Sri. Iya ya nggih Arjuna. Ulun anak sikang dadi aturmu kang mengkono ayuh Kaki enggal manjing marang Cepuri. Monggo kula dherekaken Yang. Putraku wis padha bali. Inggih Wa Prabu. Kula sampun kelampahan beto Kajeng Jati Wulung saking Wanajati Rokeh. Iya Pakde Ireng. Aku wis bisa nggawa dimalita saka Simbah Daruna. Syukur bagi sewu nggih. Werkudara. Kresna kanggo apa? Kabeh wis entuk gaya enggal miwiti ambangun pasar. Ayo enggal ditindakake dina iki. Sapa iki? Werkudara kuwi sapa? Jaleng Demalung. Arep ngopo njaluk patining Puntadewa tadha ana tanganku. Meletak bangkimu dalang barak jegara segara bangkimu dina iki.
Kudara. Apa? Wurung oleh Bang Pasar. Diwurung oleh Bang Pasar. Sing sareh wae piye? Diwurung oleh membangun pasar. Lah, cetha. Kasebatan wurung waton iso mbengkake dathok kenceng Bratayuda. Wah! Loh. Arep. Werkudara kurang ajar nipangi boking wong tuwa. Ayo maju. Udel-udel jaringamu. Ya, aku ngakoni kalah-kalah rusa karo kowe. Para Kurawa. Padha tata-tata. Iki bakal libur panjang. Tabungamu do bukaan. Sampun telas. Dipek piye? Malah R. Wah. Keroyok para Kudara. Iya, ayo. Ndara Bratasena akan Semaropa. Sampun ngantos wuru dhumateng Bratayuda nggih Gus. Labet menika sedaya sengkala sampun sirna. Mila monggo kula dherekaken ngunjukaken syukur sanesane Gusti nyipta jagat. Dene sampun kelampahan anggenipun Pandhawa Hambangun Pekenageng. Menika mengko werdi bila sedaya titah menika menawi lahir bates penyuwunipun dhumateng Gusti, mongko sinartan niat ngibadah manut pidhahing Pangeran Tetela Gusti ngijabahi Gus. Iya. Ing menika Ndara, mugi dadosa pamecut tumraping para warga ing daleman mriki. Saya mempeng ngenipun Hambangun menapa kemawon. Mugi tansah mempeng ibadahipun manunggal lahir batosipun mersudi Hambangun laladanipun. Tuwin papan ingkang sampun kelampahan dipun bangun kala wau. Saestu ageng daya paedahipun tumrap kangge menggalih dhumateng kemakmuraning warga agung ing daleman lan kiwa tengenipun. Dene kula sak keluarga ingkang ayahi jejiban kathahing reklepatan saha kekiranganipun ingkang menika matur dhumateng para pamirsa dalah para miyarsa minggahing para panitia tasakuran kula sak nyuwun gunging samudra pangaksami. Sak bibaring ngringgitan ing daleman tasah pinaringan rahayu niskala. Kasebatan kang ginayuh. Pangasaneaken monggo sami sesanti. Sepisan merdika, tetep merdika salaminya. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka panjenengan kita syukur marang Pangeran. Sumangga Gus.